Bismillahirrahmanirrahim. Wassu alaihim naba Ibrahim iz qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha 'akifin. Qala hal yasma'unakum idh tad'una aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Wasbulan macakno sira Muhammad. Kowe macakno alaihi ing atase kufari Makkah tegese kafir Makkah. Utawi sinten mawon Nabi Ibrahim ing ceritane Nabi Ibrahim, khabar Ibrahim tegese ing ceritane Nabi Ibrahim. Wa yudalulan ten ke badal minhu saking dawuh Ibrahim apa dawuh isqala abihi. Nalikane dawuh sapa Ibrahim li abihi maring bapak Ibrahim maqamihi lan kaum Nabi Ibrahim. Dawuhe mata budu, mak ing apa tak buduna nyembah sira kabeh. Kalau bodoh jawab sapa kaum nak butuh asnam. Nak butuh nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sarahu padha jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak butuh asnaman liya'tifu supaya padha ngatofno sapa kaum ali ngatasi iki dawuh fanadzalullah akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh mugi mutegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem wektu rina ala ibadatiha ing atase ngibadah ning asnam. Zaduhu padha nambahi sapa kaum Ibrahim ing hadal jawab fil jawabi ing dalam jawaban iftikharan karena sombong bihi kelawan al-uquf lailan wa nahar. Bihi ay bil uquf lailan wa nahar. Manane itikaf temriku dosen. Qala dawuh sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasma'una ana ta padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Iftatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Awayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh in abadtumum lamun nyembah sira kabeh ing asnam. Awya duruna utawa ngeki bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak buturum lamun ora nyembah sira kabeh ing asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati? Apa ya krungu nak pas kowe ndonga? Kalu padha jawab sapa kaum bal wajadna, balik metuhi kita abana ing pira-pira bapak kita. Kadhalika ing hale kaya mengkon-mengkono ibadah ya faluna padha nglakoni sapa abauna. Sapa terus ngene ae mislah ngene iki. Ngoten. Ae mislah fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kala dawuh sapa Ibrahim afara'aitum ana to ngerti sira kabeh akhiruni jek aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak budune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa abaukum lan bapak-bapak sira kabeh lagamuna kang dhisik kabeh. Kowe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innahum aduwwi. Mongko sak temne kabeh ku aduwwi niku musuh li kedue ingsun. Kabeh musuhku la kudu tegese ora nyembah ingsun kum ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni a'budu. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa alladzi khalaqani fa huwa yahdi. Alladzi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa huwa mungkote ladzi yahdini maring hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Waladzi lan tadwa kang teladi imune ngake imangan sapa ladi nek ingsun waskine lan maringi siraman to maringi minuman sapa ladi nek ingsun. Wa idza maritu lan alikane lara sapa ingsun fa wa mongko teladi ku yasfini iku marekno sapa ladi nek ingsun. Waladzi lan tatumitune kang matekno sapa ladi nek ingsun sumaihi mongko nuli muripno sapa ladi nek ingsun. Waladzi lan tat atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayaghfira ento nyepura sapa ladi nek ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun ya madine ing dalem dinane pembalasan ayo jazai tegese dina balas. Rabbi do pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan limaring ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wa alhikni lan kula aturi nepmokno panjenengan. Ni ingsun bisolihina kelan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Wa alan damel panjenengan limaring ingsun nisana sidken ing lisan sing bener. Sanaan tegese pengalaman hasanan kang bagus fil akhirin ing dalam wong sing sause kula ailadina tegese wong akeh ya tuna kang teka sapa ladina badhe sause ingsun ila yaumil kiamati maring dina kiamat. Wa'alan kula aturi damel panjenengan ingsun mi warasati jannatin naim saking pewaris-waris warga naim.
Miman tegese setengah sange wong yuk toha kang den paringi sopman ha ing jannatan naim. Waghfir li abi innahu kana minad dhalin. Lan kula aturi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satemene abi ku kana ana sapa abi minad dhalin setengah sange wong sing sesat kabeh. Di antatu bagambar ento maringi tobat panjenengan alihi ngatasi abi. Fataghfira mongko nyepura panjenengan aku maring abi. Wa hadza utawi iki qabla ayat tabayana sedurunge ento jelas lawu kedue Ibrahim wa ana satemene abuhu anahu anak abahu wa aduwwul lillah iku musuhe pangeran. Kama koden perkara dikira kang disebut apa fi surat Ibrahim ing dalam surat Baroah. Wala tuksini lan ampun mempermalukan panjenengan ingsun tafdhuhni tegese mempermalukan panjenengan ingsun yauma yaqasuna ing dalam dinane den bangkitno sapa ngakeh inasu tegese dibangkitno sapa manusa. Aynas qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banun. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaati apa malu napa dunya wala banun pira-pira anak lanang ahadan ora manfaati ing sapa wae. Illa man atawa lakin man teketapine wong ata kang sowan sapa man Allah ing Allah bikul bin lan ati salimin kang selamat minasyirki sanging kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Wa huwa taiki ku qabu mukmin iku atine wong mukmin fa innahu yanfa'uhu dzalik fa innahu mongko sak temene iki qalbul mukmin iku yanfa'uhu iku manfaatihi ing qalbul mukmin apa dzalika mengkono-mengkono ikilah al malu wal banun tetes yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin salim wa kalima lagi yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin salim. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek dhuwit ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran niku atine selamat. Kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin niku dhuwit sing tau disedekahno ning donya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit itu omong kosong. Sing ra manfaat ku anake gento iku perkara. Iki ayate jelas iki yauma la yanfa'u malu wala banuna. Kiamat ku dina sing dhuwit ra manfaat, anak turun ra manfaat kecuali bagi wong sing atawa bi qalbin salim. Tapi nek wong pasuwan pangeran watine selamat maknane mukmin iku anak sing ditinggal ndongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujma'al wong Islam sak donya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia. Iku pecahan-pecahan sing ra jelas paham niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok pitung dina mayit, 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau baleni malih ya. Kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan idza mata ibnu atam ing qata amaluhu ila min salasin sadaqatin apa jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi awaladin sholihin yatu. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sing penting anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana waladin sholihin, paham? Sholihin iku ora kesampaian kadang. Ndongane biyanter tapi mboten apa saleh. Iku kadang keliru, rame-ramenan donga. Sing penting saleh sik. Dadi anak sing saleh, sing ndongakno. Dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kelola milih, muka-muka Nabi rasa ngendikan soleh. Tapi habis riwayat itu ada kata soleh. Kalau Nabi ngendikan awaladin ya tulang ya rati penak ya maksudnya. Tapi itu mereka awaladin. Sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Lalu kalau nanti mitung dinani mayit. Tapi keluarga ini sing anti tahlilan. Tapi percaya dulu. Dari MC ini acara doa bersama. Jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah teng Milkuro diskusi ya kula. Pak kalau tahlil kan mukhtalaf alaih, tapi kalau doa kan mujma' alaih. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Biasa uni-unimu ngono. Pokoke sing penting kowe ora gremeng, aku ora gremeng, ngono terus penting ra wis. Mbok malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama. Jadi aku mbek kowe ora penting malaikate ngasih-sini nganggo istilah apa. Kok mergo sing penting ku sing nulis ora kok kesepakatanku mbek sampeyan. Sing penting sing ngomong.
Ya, tapi nak ayatnya jelas ya, sing darani kiamat tu yaumala yanfa'u malu wala banun illa. Dadi ana istisna. Dadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ra manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah niku anake ya manfaat, dunyane nggih manfaat. Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut soleh kelas A misalnya soleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duit, mulai bulet. Terus putu tambah bulet, cicit tambah bulet. Tapi ijek Islam, nak sholat ya madem mulon, salam ngalor sih, pokoknya ijek normal aja ya. Tapi seralim, seneng duit, seneng proposal macam-macam, kelakuannya bulet. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh dari kelas B kelas C sebenarnya swargane iku dipadakno bae mergo bae sebenarnya swarga mesti takok ndi putuku dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah ngene iku diangkat ning swarga sing berbintang. Orang sampean ora iso diwalik, mbae terus dilokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing menawa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lah iku ora sing mayoritas diangkat. Ada sing ya sepanjang nasib pangeran ngoten wis dari kafatlu wa yu'tihi napa mayasa. Dan itu kula percaya terus logikane niku gampang lan kula suwun sampeyan sementing saleh sih. Saleh ora kudu saleh papan atas mboten. Saleh salat itu ya saleh terus ngaku kawulane pangeran ya saleh. Saleh iki kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora ngakoni dosa gedhe, ora ndulurung ning dosa napa cilik. Nah sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Itu nah sing kelas C iku ya dosa gedhe ya tahu, dosa cilik ya sering. Tapi amal apike ya akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke faman sakulat mawasinu. Dadi korupsine yo akeh nyumbang masjid yo akeh. Lena delok wong wedok jelalatene prapatan yo sering nekani istighosah delok kiai yo sering. Kowe ku ngel-ngelo malaikat kono harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatete kan kudu jlimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jlimet karena nanti ukurannya faman sakulat mawasinu. Setelah ditimbang amal baiknya lebih banyak. Meskipun terpaut 0, tetap. Lah ngendikane tafsir sawi niku asal wong mukmin iku ana saleh. Iku maknane salihun niku pantes. Ya salihun niku pantes. Lah nek diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantese. Lah ketika Nabi dawuh mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sono sahabat takok wa inzana wa insaraka senan jantung di masa lalu nate nyolong nanti zina jawab Nabi wa inzana wa insaraka. Senajan to punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro. Tapi tetap zina itu tidak benar, tapi mungkin di sepuro. Karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa ngene iku. Dene yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah orang ini pokoknya syaratnya sitok ndonga nek neraka jejer wong kafir. Nak nganti dhewean berat. Wah, nak nganti dhewean lho berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir yang dosa-dosa besar sebenarnya. Nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, la yanfa'ukum imanukum. Endi buktine gunane apa tauhid? Kowe nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung. Ora iso, wong sing di tauhid tetep beda wae kowe. Terus diangkat. Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat itu. Mergo pangeran tersinggung. Dadi mulane ndonga nek kowe nakal di swarga jejer wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah, napa?
Lho niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku dadi asbab nuzulin apa? Alif lam ra terus saterusé ini terus rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir iku kepengin dadi napa wong muslim. Akhirnya Allah dawuh sing diciptakno tiba niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamangkat dzabati adkhiluhumul jannata bi rahmati. Terus tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian, tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disapakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap neng rokos. Nanti aja geman bener kok bareng wong soleh nanti lama itu. Lama itu betul. Ya Allah, muga-muga jejer apa? Nanti ulama juga sama. Nek ana sing ngenyek ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubaligh yang mlebu neraka itu. Fatan daliku aktabu. Jadi ususé ku muncrat muter. Taburu ka khimari roha, muter ning neraka. Muter ning neraka terus ususé mudal-mudal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubaligh, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinya, ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Karena bun rokok sing alim, nah nyanyian pengiran tersinggung. Tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, podo mek sing tak titipi. Jadi mana provokasi penting, Bang. Ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti. Nah, mengenai niku Dewi yang ngarang tiba itu kan orang alim itu dulu orang Yaman kan ngendikane apa maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Yaqusu sya'ruhu wa tasiru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatu khairal umam. Terus niku terus sulusi ya khulunal jannah bi ghairi hisab wa sulusi ya'tuna bi dzunubihim wa khotoya itu. Sebagian mereka soal pangeran maknane mau nggo salah, kamfaril jibal. Koyok gunung-gunung. Nah, gunung Merapi mun kuat atau nggih mun kuat. Terus ketika malaikat matur, malaikate nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minas dzunubi ka amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti, sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar Rasulullah. Fayaqulul haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzabaki adkhiluhumul jannata bi rahmati. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini gitu. Ayo sing saleh-saleh khawarit ben tobat tak terang. Soalane mbayang nang saleh kuwi ideal. Bayane ngeten nggih. Iki sing terlalu saleh mbayang ideal nganti anti wong dolim. Kalau tantang gimana ketemu pangeran sampai ada ini kosmaris tasamun apa firabi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim, sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim, tapi gak sholat semua, tapi masih muslim. Terus generasi ketiga yora sholat yora zakat, tapi masih muslim, masih syahadat kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga? Yang tahunya dia tetap muslim itu. Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu sholat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat, dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya, meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat kedua. Ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh, bersolat meneh, piye wae asal usulnya solat itu mergo Islam. Saiki dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane, sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham. Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madarate itu ya akeh mesti ono gunane maksudnya apa? Masalahane kok seneng LR. Mulane ketika
malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi. Nabi sempat tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Tidak fairnya Khawarij, gendenge Khawarij ngoten niku. Lewong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku seun, zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang niku teke matematikane piye? Wong ana poin kok diilangno. Kan lucu kan? Iki ya seun maujudun, kalimat tauhid ya seun maujudun, sesuatu sing wujud, sing real. Zina kesalahan ya sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang, kok urusannya malaikat, ngitungnya itu urusannya mau cukup wah. Nah, Farid kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari napa? Lha carane keluar ku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu. Lah mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetep dianggap napa? Mukmin. Dan sebagian kelompok Farid darane anggere wong wis dosa gede dianggap sebaten mukmin. Ya ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat tauhid. Ayo aneh. Ya aneh to wong Khawarij misalnya sampean debat wong Khawarij tak takoki. Ana wong kafir, pegawaiane zina, maling, korupsi, terus kepengin masuk Islam syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglafatno la ilaha illallah. Berarti la ilaha illallah itu so ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nah wong nglafatno la ilaha illallah carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulat. Yang Farid mengenai ala umat Kanjeng Nabi bilang apa? Farid. Jadi Nabi zaman Sugeng ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sebenarnya ala umatku itu wong napa? Farid. Salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk tapi merusak umatku. Dia kenapa merusak umat? Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sidina Ali tiyang khusyuk. Wong nek salat luwih khusyuk timbang kowe, pasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darai. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darah. Roh Muawiyah kecewa, halal darah. Akhirnya orang Khawarij itu membunuh 3 khalifah. Ini membunuh 3 khalifah sekaligus. Ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan, kalian sinten? Sidina Ali. Cuma sing sukses Sidina Ali. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin yang kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi, kalau umat Islam ini kamu bantai di generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemenang saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu ketok nah Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan, dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Ceknya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, iku roh nak lanang wedok kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem iku cahayu katokan cekak. Ya ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Pokoke roh haram, pokoke Islam ku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh ku zina. Dadi adalah wong wedok katokan cekak, lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cahayu kan katokan cekak. Kena betiru, kena kowe kan gak panutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih blas. Waktu ini Maghrib Isra roh. Tapi Islam pas Uni Soviet runtuh, Ceknya terus Uzbek jadi negara Islam. Lah saiki bayangno, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis, ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Malah nek aja delok. Paham sih kalau maksud. Tetap ono gunane, sekedar Islam iku ono. Paham ya? Malah ketika tafsir Sawi iku dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin kelas paling minimal muttaqin nasyirka, orang yang takut dari sifat syirik.
yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang mutakin, tapi kelasnya mutakina asyirkah, dia takut menjadi non-muslim. Terus ada mutakin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada mutakin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut drengki, takut hal-hal yang gak penting pun dia takut. Misalnya pengenyek, bocah orang ganteng, astagfirullah, aku ya gaweane pengiran. Misalnya roh, bocah kritik, astagfirullah, aku ya gaweane. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall sik gelem. Lah iku kelas apa ora roh lah, itu kelas-kelasno dhewe lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Dadi wedi zina tapi nak ora delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak kok ora mutakin piye? Wong Islam ngono kok sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kode bojone sampai dia anak dhewe koyo ngene iku. Kok ora takwa piye ngono-ngono tetep lucu kan? Dene berdelok dangdutan. Mulai kok jadi aja sampai anak kita dadi ngono. Tapi tetep delok suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya mbok yo ora ono pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nah khawarij mboten. Alasane wong khawarij niku mulane dari Ibnu Abbas menangi tiyang khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iku iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran sing ngendikan nyepuro ya nyepuro. Soal kok pangeran ra nyepuro urusane pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba jami'an. Usung 20.000 langsung tobat astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lho sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi. Liyane iku ana kemungkinan disepuro Allah nyifati dzati innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian? Ini enggak bisa, ini enggak bisa. Memangnya yang Tuhan kamu. Paham ya? Akhirnya 20.000 sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuhan. Nah, kalau suwon sing difaham-faham terlalu khusyuk, ya kowe aja sampai zina, ya aja sampai nyolong. Tapi kalau dia darani wong zina nyolong ra iso disepur. Pangeran iku menggurui Tuhan. Wong kanjeng Nabi sing wong saleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah soal kok nek neraka suwi ya sesuai dosa ning donya. Suwi kan gak masalah. Wong selawat ning akhirat selawase lawas kena kalon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae ora masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi yaumala yanfa'u malu wala banuna iku illa man atawaha napa dikol. Di kula warai carane mikir matematika. Terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kados napa cincin itu. Sekali cincin ini beda jenis. Itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi tapi zaman Nabi dereng iman karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausé era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ngene dipanjaji wonten an Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara ini. Dulu Abu Bakar pun kok saleh ngono. Dulu Umar saleh ngono, tapi ndak sahabat yang berdua ya akeh sing nakal-nakal. Ya ana sahabat sing matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina Nabi, mau tak ambungi tak mok-mok kok mboten kula zina. Nah niku terus tobaté sebuti kan. Lucu sahabat itu ya lucu. Sahabat ra kaya kowe nek maksiat meneng ae mboten lapor ka Nabi. Sing tahu zina kan mais ya lapor Nabi, gitu nggih. Sing tahu ora ngati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya pokoknya macam-macam. Ono sing dihak, ono sing ora, ono sing bodoh, ono sing ora macam-macam. Kemudian si Ka'bul Ahbar itu mikir,
Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ono sing sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ning gone kitab Taurat yang dibaca Abdul Akbar, summa farraqahum summa jamaah. Kula balen malih. Farraqahum summa jamaah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok, tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk neraka. Surga. Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lalu yang disebut summa awrasnal kitab alladzina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Terus jannatu adni yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi-bagi, ono dzalim, ono muqtasid, ono sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk surga. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non sing penting iman. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik ya wedi dosa gede, ya wedi dosa. Lan iki kuno nak darane sementing mati nggawa iman. Ora ana iki kuno kenyaman, sementing mati nggawa iman lan nggawa amal saleh dan sebagainya dan sebagainya. Saraku ya ora. Mulai dhisik iki kuno sementing mati betul. Ngomong kiai kuno khawarit tak ngene, sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan mau keselen muni dan perkarane kecangkeman kakean napa? Syarat kakean napa? Di kula suwun nggih sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk napa? Putus asa. Innahu la ya'asu mir rauhillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmate Allah namung kaum sing napa? Kafir. Dadi mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang dosa. Lah itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong iku diputus asana saka rahmate Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmate. Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi madzhab Khawarij kan paradok kan kacau. Kalau baleni malih, wong sing tau dosa gede iku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali ndak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah ndak? Iya kata mereka. Anshuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah? Qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin. Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu bujurabu. Orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah menyembah Allah. Kata mereka iya. Terus orang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Tersane wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hei ayo kembali, ayo kembali. Lu Allah sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon. Mah, wa. Nangge waktu gale Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham nggih? Wong Khawarij nutup pintu napa? Tobat. Iki kula baleni malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong Khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong Khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbanyak. Mergo cek urip wis dihukumi kafir, nak hukume kafir halal napa? Darah. Mulane Nabi ngendikan wong Khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqah. Elek umat ku wong napa? Nah kula duwe sarah kitab lucu sing aran Imam Nawawi. Jadi guyonan Imam Nawawi wong Khawarij nak salat kan khusuk-khusuk. Nak poso ya luweh seneng itikaf di bang kula jeneng. Wong kula poso minimalis sekali jam 4 maghrib kon turu wae kemanus. Khawarij itu jari Imam Nawawi lagi logika ngeten. Dadi nak wong kafir wong Khawarij itu cara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika atau negara wong kafir. Kok
persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang dengan umat Islam, darani kita wong Islam, perang dengan Islam. Tapi wong kafir ora. Kowe Islam bersolat ke perang sapa wong kafir. Lumayan di. Lah ya wong kafir nak perang dengan negara Islam mak jare mbok takoki. Pak kafir kowe perang mbek sapa? Mbek wong apa? Islam. Tapi wong kafir takoki, Pak kafir ke perang mbek sapa? Mbek kafir. Lumayan di. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, oh itu mati demi Islam kan. Nang kafir to ora. Kafir bombo pisan. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang mbek wong Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang kafir kira-kira darani perang lawan wong kafir kok darani kowe-kowe ngene iki. Nah artinya istilah wong kafir cek padha istilah pangeran. Istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir iku ya ada kata orang kafir itu hidayat. Ono lumayan nih. Khawarij berat. Nah itu sing sahabat sing nyontoni perang Bani Khawarij di Sidina Ali, satu-satunya sahabat sing menangi perang Bani dianggap tiang Khawarij. Teng Nahruwan sing Nahruwan itu ini ngeri perang sama Sidina Ali. Waqatus Siffin Nahruwan itu ngeri. Jadi pengetahuan gue jenengan. Mana Islam itu sing biasa mawon, salat. Sing beto kopiah sing ora usah sing biasa wae sing umum-umum ae. Tapi aja blas kadang-kadang tapi aja terus kaya fardu ain wis biasa. Ketok ae timbang ambek angop wis ora usah salat wis. Ngeri Nabi ku gampang, ana sahabat ape ngopi napa badhe makan ono kok kesusu jamaah aja dong mangan sik. Jadi idza di al-asya wa hadiratil isya faqad dimil asya. Nak makanan malam sudah disediakan kok ana adzan isya ya ke mangan. Misalnya apa sholat duhur, apa kopi ya kok ngantuk angop. Tapi nak ngopi orang ngantuk ya ngopi sih. Ngono komat semua pondok sholat itu sih gampang. Serap sangop. Wong ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yaumil al-mizan faham nggih ngebaki langit lan menapa bumi terus. Ati bang gremeng. Maksa kok beliau apa harus gesek-gesek kukar-kukur. Ya Allah. Bulet lah napa? Bulet. Jadi eling-eling gitu, terus orang-orang tiang sing kena dinut yang dunia kados ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi, nak Kanjeng Nabi jan nate ngendikan tenan umatku dibagi telu. Iku ana sing sedengan dolim macam-macam, tapi somben itu pada akhirnya kabeh mlebu napa swarga. Mergo logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikutnya. Saiki sing ngaji kula kata to sing bapake rung salat. Kata, tapi baru kayak iman, kue itu mukmin. Kue mukmin kesasar katu kancam mondok, terus akhirnya jadi soleh mondok. Lu saya ada engkek apa jadi khawarij, bapak amirung pati sholat, buyutem. Tapi baru kayak buyutem ras sholat tetap mukmin itu trennya mayoritas nih kampungem tetap Islam, mereka kegawa mayoritas, meskipun mayoritas ditopang wong apa, wong ras sholat. Tapi kaya judarane ora salat lah, ora apa-apa goblok kok nyimpol ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpolno, Bang. Nyimpolno ora usah dugale ngeten lho sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Dalan rusak ya mobilku rusak kabeh dalan rusak. Ya wajar wong gerutung, tapi kok aja muni darani dalan rusak ora ana gunane, ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal itu jadi jalan podo. Asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe terus muni dalan ora gunane ora dalan-dalanan. Wong Khawarij tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo dalan rusak, ora dalan-dalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Kowe kecewa bojomu, ora bojo-bojo entek kowe. Soalnya gue mangkel sepeda motor mana? Sepeda malah melaku. Saya lelas toto busine sebulit pasang meneh. Lumayan kan? Paham jadi kayak kudur. Mana innama yakhshawaha min ibadihi ulama. Sing wedi pangeran tenan iku ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa is. Khawarij ngawur. Nang Khawarij itu paling ngawur. Kanjeng Nabi paling ngawur. Wong Nabi kepingine umat iku do masuk swarga. Wong Khawarij ngukumi umat Nabi do mlebu. Nabi di posisi ana pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong Khawarij posisi ana Nabi iso nyafaati. Mane
pemisah sejati antara Nabi dan umatnya ya wong nopo. Nan jare Ibnu Abbas, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Itu orang roh, wong soleh kok nanti overdosis, kok nanti kau ngono kok piye ra, Yesus pangeran sing kersane. Akhirnya tetap perang sing peristiwa Nahrawan. Kok kecewa be Ali, yo kecewa be Muawiyah, dia kecewa be Amr bin. Akhirnya ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Terus ndalah sing kasil Sidina Ali. Pas iku Muawiyah iku awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya sing dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Wis delalah. Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sebenarnya Ali itu mati syahid. Nara kena era mati syahid. Mbok niki namung cerita mawon. Mulane sebagian Nabi ngendikan ning hadis nang Muslim niku yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nak dijak merangi padha Islame semangat, nak dijak merangi non Muslim ora semangat. Yuqatiluna ahlal awsan, ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Mana kalau nanti debat, misalnya santri ya, mon kiai lah, dia niku khusyuk apa? Enggak, pokoknya khusyuk. Nanti tangkel ini dulu. Terus kalau tangkel jawab jujur. Lah aku bodoni kowe ya oleh, nak bodoni pangeran ora oleh, tapi aku serah raine serai khawarit, serai rai. Jadi sahabat Nabi wong paling bener, Gus. Kenapa pas perang Uhud iku kok nyulahnya nih perintahin Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rontok ae cara aku ya rontok bener biasa. Wong wedi mlayu ya biasa itu ora. Lah cara aku dadi sahabate Nabi, wong kafir ketok kalat ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling sing ra medun kowe. Gak trimo. Ini tenanan Gus kan dinas Quran kalau mereka nyulayani perintah Nabi ya tapi dari Quran semua apa mesti sepuro pangeran. Wah, cara kula ora iso tak sepuro. Lah iku masalahe kowe sing dadi pangeran. Sesuk gak trimo nganggep kula niku guyon. Lho sak guyon-guyon ku luwih ngalim di bangku itu. Suwe nak ketemu pangeran nek sowan bandeng nak bener. Saiki nak sahabate Nabi salah perkara nyulani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang itu kan dimenangno wong kafir. Mergo sahabat nyulayani perintah Nabi tengok-tengok di atas apa? Gunung. Saiki sak keliru-kelirune sahabat ambek wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, ya iku kafir iku. Orang tetap menang wong Islam, mungkin keliru wong kafir lebih fatal. Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagiannya kan nurut, rupa-rupanya gelem Islam. Saiki wong kafir lho, salah apa luwih ora dibanding sahabat sing Melayu? Ya luwih salah Gus wong kafir. Lah iya kok nyalahno wong kafir ra iso, kok nyalahno sahabat iso. Ya iku jenenge utak warit to. Lha saiki sampeyan tak bedheki wong sahabat sing Melayu mbek wong kafir salah ndi? Wong kafir. Salah wong kafir kan. Tapi kiai yang berpengajian seneng ada cerita sing Melayu mau. Nak kula ora pati cocok kula. Mau tetep salah. Wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat iki disepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaiton bi ba'dima kasabu. Walaqad afawwahu napa? Wis pangeran jelas nyepuro. Kok sak salah-salahe sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Lah, soal sahabat itu diparingi salah, iku mergo tau di dosa di masa lalu. Pangeran yo unik dadi dosa-dosane wong Islam ning masa lalu kadang diazab pas pertempuran rapati kendel. Dadi salahe di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah iku go iling-ilingan, nak perang wani iku ora krana mesti menang, tapi krana golek mati sae. Mergo wong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Nah, tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra Allah mati syahid. Jadi banyak kudu tahu kalah. Nggih, kudu napa? Gale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti uripe menak. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Nah, tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan.
Paham ya, mulane ora usah arep-arep selesai wis nggo sifat Allah melarat. Mergo iki wis nggo percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah, mungkin terus enggak mendesak kan. Wis ana contone liya. Iki paling kudu aturaken iki sampean ngerti. Terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbabun nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir fa wa ma afna ankum imanukum, ternyata iman kamu tidak ada gunanya, buktinya kamu sama-sama di neraka. So, Allah tersinggung, tidak bisa orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasoli bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nanti sampai karek itu ngomong kemoga nanti rokok jejer dia kafir. Nak rangnya kue kan ngenyek. Orang malah jagongan ojo. Pokoknya kudu ngenyek. Nah nganti rangnya perkoro. Mereka orang tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho. Balane tuh. Wah malah. Jadi kudu ganti apa? Ngenyek. Insya Allah ngenyek lah. Insya Allah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula ni tabaruk mek critane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman niku nate donga ngeten, ya Allah, innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardi. Gusti yang paling bikin saya susah itu satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini prihatine dek ini jenengan pangeran tenanan sing nyembah kena mung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali ditakdir bin dzurriyyati Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus pin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis. Gusti kula niku kepengin umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrat. Kula teng putih-putih ngaji tak obrat. Kula mboten kepikiran dihormati napa mboten wong seneng napa mboten. Wae kula kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mau berbagi. Nggih ngoten. Jadi semua orang-orang soleh itu pasti inginnya kenikmatan ini dirasakan bersama. Lah ana wong sinau suwi macam-macam poso tetep ra alim mergo atine wae elek ben alim dhewean. Lah malah paringi goblok. Orang ngene iku mentale para nabi para ulama. Nak duwe kaapian kepen dirasakno napa? Lani Ibnu Abbas suweneng nek ana udan. Padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Berak tuku sawah udan nak seneng perkara sawah. Nek wonten kekeringan panjang niku piye-piye sing di sawah semangat istisqa kula turun mau ora di sawah kok istisqa. Mulo ajrike drengki kok yo ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Mati Nabi sing adol es yo akeh. Enak wae bakal di sawah jolo apa udan. Nang nganti bakal es wis aku wis aku bakal es aku ta udan aku tak istisqa. Tak tenteni bakal es. Piye, Pak? Lumayan kusuk-kusuk panas, Pak. Ora ngajak apa? Wis kok wong egois to, sing seneng panas ya akeh. Lah terus piye Gus sana jadwale pengen ae ora usah intervensi ya, mending ora usah intervensi. Di wong ora oleh egois iku lho. Oleh dipek menangi dhewe. Paham ya terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nek mesti mati. Pas badhe kabudut nggih ngoten Gusti, nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Arep duwe turunan ae faktore ben sing jaga Islam. Dadi kowe sekali-kali dolanan. Kula nu mboten sombong, kula teng omah nu gadah niku lho jenenge rantai. Niku mboten rantai ki jancak herder mboten rantai tenan niku rantai. Niku sering kula coploki sitok-sitok, kula coploki kula pasang malih. Riyen gelangi anak kula, tapi rantai kula coplok. Ini logikanya gampang. Sekarang Anda hidup di satu kampung, misalnya kampung Biduan, kan bisa dihitung kan, orang Biduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan tora sholat, tetap melahirkan orang Islam, misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu Muslim melahirkan 5 Muslim.
bisa tidak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir, kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000 kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok 1, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena harus kadung di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia dipikir aja orang dulu. Senengannya kafir ngomong kafir dia kok dipikir aja. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai, tren mayoritas kampung sini masuk nopo Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling rasa dengan ono mata rantai diputus. Lan riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dawuh ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal duit kula hafal. Bapak ora hafal isin. Akhire kula ora hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafalan saya juga gak isin bapak ya ora hafal. Putuku luwih ra isin nganut bapak. Mulai kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku batin kula sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Wah yo repot wong tenang-tenang itu. Paham lho. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya muslim enggak tenang dia. Lah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana kadzalika yafalu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis kafir. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis. Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam bapakku ya Islam. Kenapa Islam? Wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud itu? Itu bahaya orang Islam diputus ini bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini khawarid hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Mana ulama-ulama itu keras nak komentari khawarid. Rata-rata yang ngalim niku happy. Iya maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja. Mungkin kaji Nabi senang guyon, senang banget Nabi guyon. Masyhur sing jenenge critane Nuaiman itu sahabat paling seneng guyon. Nah, ono kafilah, ono barang ngoten niku Nabi dijak dahar barang. Nyongkone Nabi hadiah. Sausé iku Nabi pun bayar, Nabi jenengan ikut dahar nggih, jenengan yang bayar. Man nyongkokku hadiah, mboten wong melarat hadiah wong sugih. Nabi mau bidak. Lah itu Nabi nate guyu setahun. Ngene riwayate Musnad Ahmad. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai iso guyokno setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya, Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Nggih gamane Abu Bakar itu pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantunya Abu Bakar melete jenenge Ruhin. So pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nuaiman apa makan makanan Abu Bakar, gak oleh mbek Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar aku ora melok duwe. Mau mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak. Perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Ah di budak wapi keriting lemu. Wah, harganya murah, mau 100 ontok. Oh iya tak tukune, tapi budakku itu pinter ngomong. Kok nak tak tuku mesti dia ngaku merdeka, wis ora usah urusi omongan. Dia transaksi deal. Deal rugen parani wong ngirim cancang digeret. Wis bareng wis. Mangkel bergede dedam. Abu Bakar teko. Ndi rugen? Ngerti tas. Digoleki jebule ana untuk akal iki untuk apa? Tadi hasil penjualan dia gitu. Cangone del empuk padahal ora budak. Hari Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak iku ngakal-akalane iki. Iku anggar Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berbat. Angger ketemu emang lagi cerita ku guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah no emane sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku wae. Dadi ana wong buta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben no eman malah digawa ning tengah napa? Masjid. Bareng yo. Suwe-suwe ngerti lan ning tengah masjid. Bareng no eman tiap hari sing Ad-Dorir sing Utsman Ad-Dorir. Dorir wong buta iku ben sumpah. Ah demi pangeran aku ketemu no eman tak tutup.
Ben Eman malah digandeng. Ben ketemu nek Eman, Mbah. Utsman ku samire mukmin presiden pas salat niki lho jenenge numpak hitung kok. Jadi sebodori wong gitu. Nah, artinya sampean ngerti jadi dalam namanya. Jadi dalam sejarah apa sahabat ya dalam sejarah sahabat itu guyon biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangqala li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahaduma. Jadi wong nuduh kancane kafir, nek ora tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mulane sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong saurip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun kekancanan ra salat. Iso wae esuk ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh sapa. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin aja suatu saat dia sholat. Dia sanggup aja ngomong, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, lha saiki ra salat, sampeyan salat kan iso. Sing saiki salat sampeyan ra salat ya iso padha mungkin wong donya. Sing saiki kowe saiki, tapi kula mboten ati zina, Gus niku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina sampeyan zina, iku tobat. Sing roh sapa? Ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, mungkin sing wedi pangeran ulama, ulama ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong iso wae aku ning akhir hayat. Ya sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Ndak sing roh. Sok wong masal depan gaib sing ora sing. Wong ora roh mestine kok geger bumi. Mene iki saiki ya sedang saleh, sing nakal ya sedang nakal, iso wae berbalik sing sedang saleh. Nakal sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik husnul khotimah. Mulane Salman Al Farisi diangkat dadi khalifah, dadi gubernur teng kene Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran jangan nek sembuh swarga, tak undang syukuran. Kalau dene mangkel lagi guyonan. Intakhaltun nar fa ana la'i, wa intakhaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran yo, nek aku mlebu swarga kita undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi aku mlebu neraka fa ana la'i, aku orang terhina. Mane kula teng dunya ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak gawe berkat. Orang-orang jagat. Sebab ora tau syukuran. Kula peniku Salman Al Farisi, tak jamin gimana. Wae kula mlebu swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya saya di sana dari bangun syukuran itu. Tak utang. Tapi masalahnya sampai tak utang kok ora ono lagi. Ojo sampe pas tak utang ora ono, Bang. Tapi mau ora ono ya tak duga kelasnya beda saja. Orang sampai taruhane swarga kaya napa? Jadi kalau jemben badan kani undangan sinten Salman Al Farisi ini gelem syukuran nek sebab apa? Syukur nek ning donya mboten purun. Ngurung jelas warga kok napa? Kok napa? Syukuran. Tapi sing sae tas syukuran di sakit. Kulo nanti gawe nggih tetep syukuran tapi nggih sakit. Sale sak kula yen tak 7 juta ana saruhin ya 2 juta ana sing suke-suke iki kono. Penting aja ngel-ngel wong, aja ribet teman-teman kuwi sing aja ribet teman-teman. Paham gitu, terus kalau suwon jenengan kudu yakin nak donga teng mayit itu sampai. Soal kita menentang kefiahnya itu monggo lah, karena mulai dulu kefiahnya orang itu napa beda. Nah, kowe nganggep pitung dino yang terbaik, kowe nyalano sahabat. Sahabat itu ora tau mitung dinani bapake. Selama ini andalane Wahabi kan kalau mitung dinani mayit itu baik, lakana olah nasi bidzalika ashabar Rasulillah. Nyatane sahabat ora tau mitung dinani apa bapake. Imam Syafi'i ora ana sejarah mitung dinani. Nah, gue repot, kamu yakin saja kalau doa ke mayit itu sampai. Soal kita kefiah itu terserah masing-masing. Ono sing model mitung dinani itu ya, ono sing menentang wis macam-macam. Wis variasi. Lah soal tentang itu biasa, ora usah motor lah jajal ke tuku pitik. Ning pasar ya, sing sepele pitik. Rego 150 jebule gak bangkok. Kok ya ono sing nyalahno. Duit 150 kok wong untuk pitik ngono. Nah jenenge wong nentang biasa barang sepele ya ono sing nentang.
Paham ya? Nah jenenge tentang wis tradisine manusa wala yazaluna mukhtalifina ila marrahum. Asal dicek manusa nu ketemu apa-apa entah. Jajal misale Mustafa jenggot kon tuku HP Samsung sing modern wong gak jangkal. Piye batu malah dolanan. Wah malah nek kemangsa aku dolanan tasbih jebule dolanan apa HP. Wong yo janggal. Tapi misalnya mergo tasbih terus, wong kok ketinggalan zaman. Repot. Dadi nentang ora mulane wong nek ditentang sing biasa ae urusan tahlilan, urusan ziarah, urusan biasa. Penggaweane wong ku nentang. Paham wis biasa. Pancen wong digawe lu beda. Wong digawe napa? Wong iku digawe beda. Selerane yo beda. Oke, kira ngono apa dadi madzhab dadi khas. Ini identitas itu. Nak kunut itu NU, nak kunut Muhammadiyah. Nak kunut Abu Hanifah Muhammadiyah. Abu Hanifah betul nanti kunut. Ahmad bin Hanbal betul nanti kunut. Imam Syafi'i. Jadi 3-1. Betul kunut Imam Syafi'i itu. Ahmad Hanbal mau kadang-kadang. Nanti Abu Hanifah betul nanti. Istisqa ngoten. Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa. Mau menentang betul. Dia mengatakan sholat istisqa itu tidak benar, tidak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa, tapi tidak dengan kaifiah sholat istisqa sing malik serban macam-macam terus sing nopo nggo kewan gitu mendas selendang ya. Kalau nate makmum sholat istisqa kiai ini ra nggo selendang betone peci-pecine sing diwalik ya. Tetapi balik mana sing ra ngono. Mandi to ora peci tok. Ya dia sepun. Ngapunten kula lali mboten beto serban nggih pecingon mboten napa-napa nggih, Pak. Dari kancaku kurang ajar. Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune keluar. Oh, cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nak istisqa malah rasido, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Berarti kaki depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfi hadza. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi Anda. Rasidu. Dan ulama termasuk ulama sing ngejak istisqa rapati semangat. Nabi Sulaiman cukup nganggo semut. Tapi kira iwak lele sedonga kabeh kan lebih butuh air mikir itu. Tapi kalau lagi nanti salat nanti makmum ya, ini kalau lagi makmum. Cuma kalau niku ora terlalu semangat tuh gara-gara nih nyeten. Kalau niku ora ulama, kalau niku roh kelakuane masyarakat. Nak ra mandi terus mangga ke kiai itu dongane ngopus, ora tak senengi niku lho. Jadi kalau niku asline ora perkara istisqa, muangkel mesti masyarakat itu angger ra mandi kiai dongane ra mandi. Bareng mandi saiki jare musim hujan. Daripada geles ra usah wis. Ben, aku serah kelakuane. Akhirnya kiai mulai mikir Gus, anggar bener jenengan camah tok. Wis dongo mbok nangis. Jebule ora udan tenan. Daerah kula udan bar istisqa 3 bulan. Terus ulane Desember jare Jawa gedene sumber bar wis ora dikaitno mbek istisqa. Mergo diomongi Desember jare gedene apa? Bar wis. Tani mulai kata sing mutung mboten istisqa. Bagus cara kula gitu. Ana cara guling-gilingan, nggih guling-gilingan nek wong butuh donga kula teko. Ya wonten sing istisqa sowan kula tak warai pidatone ngono nak khotbah ngomong ngene. Nggih niki donga yo udan. Nak ra mandi nggih biasa mawon kok sampean yo sugih ora kesampean. Biasa donga ora mandi niku biasa. Akhirnya sing amin ora ono sing semangat jare kok biasa. Akhirnya ora mandi tenan. Wah repot. Jadi sing semangat yo ora mandi, sing ora tenanan. Terlalu omong. Ya pokoke hubungan mbek pangeran nek kira-kira masalah niku ora usah nggih sesuai. Ya cara kula nggih wis ngoten niku lho. Nabi sak urip-uripe nggih sagesang-gesange istisqa sepindah semua tau pisan wiling-wilan Nabi nate nglam. Aja tiap musim kering panjang istisqa. Yo repot. Mungkin nek terusno sunah Rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek suwake udan ora kober napa menter pakaian terus ayo hentikan hujan salat meneh.
Jebule ra mandi, malah doan terus wae repot. Ya biasa mawon, cara kula ana sunan Nabi iku pisan video lakoni iku iling-ilingan. Tapi wala ta'at itu. Dewe Allah pokoke apa wae iku napa wala ta'at itu. Aja ngluwahi napa batas. Sesuai surat istisqa niku tren. Napa? Ya biasa mawon yen ate pisan kali tapi aja dadi tradisi. Ya ngendikane Syekh Abdul Qadir Jilani niku ojo geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus tentang kitab Bunya itu saya berkata cerita Abdul bin Mas'ud senane nyuwipe ngomah anggere ana wong kok duha bedino dituthuk. Duha itu saulan pisane ta seminggu pisan. Wong Nabi duha arang-arang kok mbok tiru bedino. Ya ana sahabat sing ngoten niku ya. Ya macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duha iku nek kesuwen tetep fakir kadang-kadang ya protes. Jadi duha terus kok fakir. Sing duha ya protes, bojone diam-diam ya protes. Jadi bojoku duha terus kok melarang. Korbane kan institusi sing bernama duha. Cina ora tau duha. Suge, sesuk janggal. Ada duha kok. Marat. Wa ada ya terus duha kok. Iku yo hikmah ulama ngeten. Mane grono ibadah iku aja sampai dadi media tertentu. Mane ulama takok duha iku apa? Duha iku yo salat. Salat iku apa? Ya sujud. Jadi mari rezeki jembar ya kabare ngono. Muni ngono wae ora usah. Ora usah anggap duka itu satu media sing mujarab. Suge, mergo sing terbukti duka kata ora suge akeh. Sesuk dikelak suge ati lho bojomu butuh suge dhuwit kok bocah. Bocah suge apa? Ati. Mane ulama rata-rata biasa mawon. Terus yes biasa wae. Ya lakoni iku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Iku iling-ilingan. Wa istifat lan den sediakno apa aljannatu apa swarga. Swarga disediakno ae ribat tegese den parekno apa swarga lek muttaqina kedhe pira-pira sing takwa. Fayaruna ha mongko ningali sapa wong sing takwa ha aljannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun neraka jahim. Ae uzirat tegese den ketokno apa neraka jahim lil ghawin kedhe wong sing niki ghawin maknane wong sing lacut. Tapi nek dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil ghawin ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti wae piye-piye cek mukmin. Wis wae kafirin. Nggih jelas nggih lil ghawin nek manani lacut wong mukmin mlebu wong suci manani lil ghawin ayil kafirin. Dadi niki nunjukno nak paling berat iku kafir. Ya wae eling-eling nggih, eling-eling wae fatwaku. Piye-piye wong Islam sing Islam senajan ora salat iku njaga siklus Joko mata rantai generasi setelahnya tetap nopo Islam. Jadi kayak kudu nyadari ngoten. Pun nang andelku. Lho soal dekne disiksa ora salat ya kok gampang lah siksa ora salat ku ana totalane dhewe. Nggih ana napa? Totalane dhewe. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar apa ae nama kuntum tak buduna min dunillah. Iki ketok ana teori kula bener. Gowin niku makna lughate kan wong sing lacut. Tapi nek wong lacut ku nglebokno wong Islam iku sampean keliru. Mergo wong gowin iki diomongi Allah didhawuhi aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah? Padahal wong Islam fasik lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi Allah aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah? Wong Islam niku mungkin gak kena kitab seperti itu. Mboten mungkin kan karena orang Islam tetap namung nyembah Allah Subhanahu wa taala. Niki ketok alime ulama. Supaya wong khawarit malam niku wong lacut secara lughat. Kok wong lacut, dadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut, keliru. Mergo wong ini diomongi ainama kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saya sampean tak takoki, wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha kelirune arang-arang niku kok perkara. Salat dhuwur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar apa aina ma kuntum aina man di kuntum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh min dunillah sange liyane Allah wirihi tekse liyane Allah minal asnam sange boro-boro berhala yakin to wong Islam fasik nyembah berhala mboten jika ngarah diweleh-welehno aina ma kuntum tak buduna apa min dunillah kalian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kuming sira kabeh bidafil adabi kelawan nolak siksa angkum sira kabeh angkum sange sira kabeh awayan tasirun atau juk tulung sapa kufar sapa apa juk tulung sapa apa asnam bitafihi kelawan nolak adab an anfusihim
Saiki awak dhewe ne asnam la ora bakal iso. Fakuki mongko den ceblokno sapa kufar ulku tegese den cumibakno sapa kufar via ing dalam neraka. Hum yo kufar, hum yo asnam wal wawuna lan pira-pira wong kafir. Wa junudu iblis lan pira-pira pasukane iblis. Iku dilebokno neraka kabeh. Atba'u tegese pira-pira pengikut iblis. Wamanan wong atau akan nurut sapa man iblis minal jinni sange manusa, sanging jin wal insi lan manusa. Asmauna sakabehane kabeh. Kalu padha ngucap sapa wong kafir wae ayo wong sing lacut-lacut kabeh. Wa hum khalate wong lacut sing dalam neraka ya tasimuna tukaran. Pa'budim sertane sing disembah. Tawa demi Allah instine kelakuan khafafatun nasakila sing sangka innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tidang innahu. Kuna ana sapa kita lafidolal netine dalam kesesatan mubinin nang jelas bayine. Niki ketok iki nek wong gowin temen iki mboten tiyang mukmin mergo sampeyan ngomong ifnu sawikum birabbil alamin. Karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Ifnu sawikum ay khaisun sawikum sekirane madakno kita kumisira kabeh birabbil alamin kelan pengirane sak alam kabeh. Fil ibadati ing ibadah. Mulane kula suwun jenengan saling muni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham, pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha besar. Dengan mengatakan itu sampeyan tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Ya, sampeyan tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka niku jengben muni isnu sawikum bi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Lha iku bahaya. Lah sing iso ngilangi niku nggih tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah Maha besar. Kudu yakin. Mana les meneng dhuwit barang kuwi aja tenanan wis biasa. Seneng dhuwit normal jeneng manungsa, seneng wedok normal, seneng pangkat normal. Tapi anggap normal aja anggap wah nek ana dhuwit donya piye. Donya piye luwih ngeri nek ana oksigen malah tuntas. Pokoknya lawan sithik-sithik misalnya, tapi dhuwit kan penting, Gus. Dilawan ya ora ana dhuwit 3 dina aja urip nek ora ana oksigen 5 menit sudah napa mati. Misalnya ana oksigen tapi ora ana bumi kayak ceblok gak jelas. Jadi sesuai mikir tapi ora ana bumi ora ana sing gawe bumi diatur sesuai terlatih Allahu Akbar dilatih sithik-sithik wis dilatih. Pokoknya sementing kita ora sampai sampean muni isnu sawikum birabbil alamin. Pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti napa Tuhan. Ampun sampai kena ubilah mendalim. Mengenai kita sering muni napa Allahu Akbar napa Allah. Nah ketika Nabi Allahu Akbar tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ardi. Wong mukmin sing lafadz Allahu Akbar iku ganjarane iku iso ngebaki langit sampai napa. Karena bisa mensirnakan semua unsur syirik. Ya, mensirnakan semua unsur napa? Mane serene kadang-kadang wis wae pas ngopi, pas asik ya Allahu Akbar. Aja peksa. Mbok peso to senengane, tak maca ping 1000 lah, bacane mbek angop. Mbek kukur-kukur. Serang mutu. Pas hadir wonten, wiridan pas hadir. Idza dzikra wa wajilat qulubuhum. Dadi pas hadir iku iso wedi tenan ya pengen. Iso pas keren pas inna cara tiyang sastra pas masuk. Ngomong mbek angop mau rutin. Punan dijazah iki ini bersubuh maca ngene, maca mbek angop, kukur-kukur pokoke jumlahe padha. Cepeten jumlahe apa? Mboten cocok kula ngoten. Idnu sawikum bi rabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh bi rabbil alamin fil ibadati lan ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek kita ane dudal sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh. Isa dino dikse pira-pira setan. Nggih, ngeten iki. Awaluna tegese pira-pira pemula kita alladzina rupane wong akeh iktadena kang anut kita bimkan awalina famalana min syafi'in. Nah iki kelirune Wahabi iki. Yang Wahabi nganggep ora ana syafaat dalile famalana min syafi'in wala sadiqin. Padahal tiang ahli sunnah berpendapat famalana min syafi'in omongane tiang kafir utawa tiang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat. Mergo ndekne mati napa famalana mengkorano ikut kita min syafi'ina sing ngomong sing nyafaati. Tapi nak tiang mukmin, tapi nak tiang Wahabi sing alim ya yakin wonten syafaat. Ki tiang Wahabi sing alim-alim ya do nyarai hadis. Mereka juga yakin ada syafaat.
Tapi duka nak pecahan-pecahane gue tengok. Tapi nak sing wae kula nggih sering maos kitab tiang-tiang wae. Nak sing alim nggih yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Ahadits syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu apa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapane niku sing ngangger sing melip-melip niku ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu apa? Sithik. Nah sing sinare akeh. Karena kepen sinare akeh ngendikane Nabi kowe wudu sing sempurna, engko raimu murup, tanganmu murup. Dadi ngendikane Nabi pesen nak wudu kon nganti adut itu mriki. Dadi aja pasak napa sikut tenan iki. Misale wudu sirah nggih, ngaten ana wudu sirah. Masfur ras ini. Dadi napa jempolan teng napa kuping terus ngaten lho nggih. Napa iki penunjuk teng temen nunjuk terus ngaten ngantos kofahu summa akbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngeten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah nama madzhab Syafi'i kan rambut sitok cukup terus didudul tok. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah wamsahu birusikum masuk siram. Ya sirah ku ndak, sendas kepala. Nang ngono iku jenenge jawil, paham ya? Lah tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan wong jawil sirah sithik jenenge jawil sirah. Akhirnya dianggap cukup. Tapi ora dianggap ideal, mau cukup toh. Tapi ngendikane Nabi efeknya nanti aku ngenali itu susah karena kelip-kelip. Loh itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita, padahal kita ini ribuan. Terus Nabi jawab, umpama wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak nggih niteni? Mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana ireng. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah umatku yo tak titeni angger raine murup, tangane murup ya iku umatku. Mulane ketika Nabi inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istata'a yutilahu ghuratahu falyaf'al. Mulane ketika ulama kena wudu misale sikut susuk tok adut. Misale mata kaki susuk tok separone napa? Wentis. Pokoke kon susuk kabeh, misale masuk roksi nggih susuk sirah. Bahkan ana ulama sing nyunatno baso ngantos gulu. Pokoke kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali nggih. Nah itu berlebihan. Lah nek misale ke bantah, lah nek surup Gus tambah sempurna. Lah iku berlebihan, kategorine berlebihan. Jadi paham gitu, terus itu nanti disyafaati nanti. Jadi kok Nabi ini tak disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Dadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi utawi sinten mawon ningali tiyang mukmin niku yas'a nuruhum baina aydihim ngarepe yo bersinar durine ngene apa? Bersinar. Mulane nak wudu sing sempurna aja jual jawel tok. Senajan to cukup cara madzhab Syafi'i itu tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, paham ya? Dan enggak cukup untuk mudah diidentifikasi. Agama ora sambut takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong jare. Wah iku nek dibaso kabeh kan tambah jos, rambute akeh. Yo ora ana agama kok kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasane to cara fikih. Rambut sing sah dibaso itu sing masih dalam hadir roksi, yang dalam kisaran kepala. Terus kula niku kan badhe gudul. Ngeten iki sah sedanten. Mergo semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nek rambut terlalu gondrong terus wis tok sikut, terus rambutnya mbok basuh sing ujung iku. Lha iku rasa perkarane sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah mbasuh sirahmu, iku jenenge ra sirah tapi ujung rambut. Dadi cara ana wong jenggung iku jenenge jenggung rambut. Paham ya? Sing darani basuh kepala ya jenggung kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono aneh-aneh. Paham ya? Jadi sanak wudu sing sempurna, jadi gak ngelok Kanjeng Nabi to, jadi gampang dikenali. Mergo sekali ra dikenalin rokok, ini kan hanya sekitar 3 jam. Kula nanti ngitung, jengben teng ora-ora masa namun 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separuh rino. Jadi separuh rino kan 6 jam. Seperempatnya 2 jam. 3 jam sekitar 3 jam itu selesai hisab itu. Fi qadri rub'in nisfin nahar. Dia gampang kok mboten cepet sebuti. Bandingane ngaten lho nggih Fat, ora cepet.
Yaumatab yaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ku ana rai peteng, ana rai padang. Wong rai peteng delalah iku trene melayu ngiri. Angger raine padang delalah trene melayu nganan. Terus faduri babenahum bisuril lahubab. Langsung malaikat gawe pembatas seruat ngono. Bisur itu pembatas. Terus pas ana pembatas iku iki diarani ashabus simal, penduduk kiri iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning ora iku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhire katut rene kan. Lah mulane aja kelip-kelip, maksud tak warai. Mulane aja kelip-kelip rawan kegaruk sing kiri. Iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan? Malaikat lho ora pangeran lho maksudnya malaikat. Lah mulane disebut yu'raful mujrimuna bisi harum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi wong mujrimun ku ketara raine peteng. Wah iku terus malaikat ditangkepi. Lah wong Islam nggih sami simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sok ben nure iku ketok ning bathuk, mboten cap ireng mboten. Tapi ulama ndak ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane simahum fi wujuhihim min athari sujud, sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? Nur, bathuke lho ana nur. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? Nur. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ana kaitane mbek maknane simahum fi wujuhihim minatan. Maknane si mahum wae lho, yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi ayman. Dadi kok ngarep bersinar, kok nguri bersinar. Mulane ketika Nabi Omat al-Nifaqi nuron wa an yamini nuron wa an shimali nuron sampai terakhir Nabi ngendikan was'ali ya Allah jadikan nur di bawahku, di atasku, di kamping kiri kanan semuanya saya jadi nur. Dan itu gampang. Jadi hampir saawak murab kabeh. Nu Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murab sempurna tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone ngurine kuping. Wah, ya berat itu kegaruk iku. Wah, itu kegaruk. Lah engko nek wis dikai pembatas faduri babinahum bisuril lahu terus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalihil ada. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus simal, ini ashabil ya. Cepet, lha iku cukup waktu 3 jam cukup. Perkarane padha-padha dikenali lewat duwe nur utawa ra. Lah kok sing kecepit-kecepit ning pager wong munafik. Wong munafik kecepit mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora iman. Disebut yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila ji'u wara'akum faltamisu. Munafik bunga-bunga lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sing sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang seneng Quran, sitok mergawe macam-macam. Iku bahaya. Tapi muga sepuro pangeran tapi iku bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan iku bahaya. Tapi orang nganti munafik sing mlebu neraka ya. Tapi kena hisab. Iki ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Hisab. Lan iku di bengok-bengok, ungduruna, mbok aku ngenteni kowe, wong kowe kancaku ning donya, nak tasbis minurikum ben aku entuk cahayamu. Terus tiang-tiang mukmin ngendikan tilar ji'u wara'akum faltamisu. Terus di disekat. Terus cepat malaikat ngisap karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin. Kalau tanpa nur kafir. Ya selalu ning donya sing ngel malaikat sing diarani kafir ana nure, diarani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Wah iku rada bulet ngel-ngel malaikat iku wis bulet wis. Lah iki sing disebut, lah ini yang nanti disyafaati Nabi. Tapi ketemu Nabi suwi karena tadi mesti Nabi kan takok malaikat, sing ndi nur. Coba Kanjeng Nabi kula golek amin kan kesuwen perkarane ya. Ndak ketok nur. Tapi nak sing sinari jelas Nabi ningali wong Islam pangeran yauma taral mukminin, kamu melihat orang mukmin yas'anuruhum baina aidi. Wabi aimani masih depannya ada. Masih nanti itu masih menghentikan yaquluna rabbana atmim lana nur. Nur yang sudah padam ini nanti masih mohon sama Allah, ya Allah atmim lana, sempurnakan lagi nur ini. Wah, akhirnya kok sungle.
Mbok menempuh pojok kalau Nabi pirsa, kok sunggle. Wis sempurna tambah sempurna. Mumpun aman niku, Mas. Apa hindari iki kelip-kelip napa? Hindari. Niku rawan kegaruk, rawan apa? Ane nak wudu luwai ya dados sirah niku ngeten nggih. Minimal go wudu fardhu lah. Nah, misalnya salat qobliyah ba'diyah boten minimal go wudu napa? Ngeten ngantos tok napa? Kofani napa namanya? Sitok dibalekno malih ngeten sampai 3 kali. Kalau jarang wudu sempurna, kecuali pas sholat fardu. Nah, sholat fardu kalau wudu sempurna. Rian Rasulullah gitu. Nabi itu kalau tidak untuk sholat fardu, dia wudu biasa. Tapi kalau untuk sholat fardu ini wudu ini apa? Spesial. Sampai tahlilul yat macam-macam. Susuk lah pokoknya, apa? Susuk. Misalnya ini mirfakon nganti adut, dia nak kabar ngantos nisfus sak. Bisa terus pokoknya disusui lah, diluai. Wong-wong kafir yakin ora ana syafaat kamalil mukminin kaya ana syafaat kanggo wong mukmin nang malaikat sang malaikat wan nabi nang mukmin. Iki jelas ke Imam Suyuti, wong kafir sampeyan keluh iku mergo ora ana syafaat. Di mana saat itu iri mbek wong mukmin. Mergo wong mukmin zaman iku jengben ana syafaat ngene iku untuk syafaat minal malaikati wan nabiyyin wal mukminin. Jadi tiang-tiang mukmin sing alim, sing saleh iku saged nyafaat. Wala sadiqin hamid. Nak teng riwayat wong ngapal Quran iso nyafaati wong 7. Dadi nak nakal kula padha mek wong sitok isih nyafaati awakku. Nak nakal banget padha mek wong loro isih susuk. Isih susuk piro? 6. Nak nakalku padha mek wong 3 isih susuk 5. Dadi penak nek wis ora nakal ya kena nyafaati isih bonus. Wala sadiqin lan ora kanca hamimen kang kena dinut sing peduli. Ya humuhu utawa yuhimuhu tegese medulekno ing sadiq apa amruna urusan kita. Jadi tiang-tiang kafir niku jengben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiang napa mok. Falo annalana mbok ya iku kedhe kita karotan ana bali. Eros atan tekse bali ila dunya maring dunya. Panaku namung ana kita menal mukminin saking ngomong sing mukmin. Dan iki hebate ulama iki. Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Misale sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, IP gedeng, tangga gedeng kabeh. Ki mara kuburan. Moro kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafadzkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Mulane kowe duwe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iso ben mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia. Ya, entah beberapa menit hanya untuk melafadzkan la ilaha illallah. Kalau annalana karotan fanakuna minal mu. Saiki wong sing lafadz la ilaha illallah dianggap bid'ah. Ya sumber ora. Padahal wong kafir iku edan bali ning donya mau ape nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepengini wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe ijek napa? Ane sesuk hen mara kuburan ya terus bengok-bengok. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Terus paham ya? Saling diutang iki kesempatan nyaur wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat wong ijek napa urip. Tapi masalahnya di kecepatan dosa meneh mergo ijek urip. Lah iku perkara. Perkarane ya iku. Tapi piye-piye nikmat terbesar iku kowe saiki faktane jek ning donya. Ketika wong kafir sing wis mati ngelamun berharap kalau annalana karotan fanaku nanowo minal mukminin. Wong kafir berharap supaya balik rotatan tekse balik lah dunia maring dunia fanaku namun kono kita minal mukminin sing pira-pira mukmin. Au guna ing dalem kene kritamani krana angen-angen. Wa takuna lan utai lafat fanakuna iku jawabu dadi jawabe tamani lawan. Lau guna ing dalem kene iku tamani. Lau gunang dalam kene kuwi taman liwat nakuna tidak kono ku jawab dadi jawab taman. Inna fi dzalika satam iku ten kono-kono kabeh mazkuri tekse barang sing disebut mingki soti Ibrahim sing critane Ibrahim maqami la ayatan iki dadi ayat wa makana lan ora ana sapa aksaru maka ke wong akeh mukminin mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satam ngiran sira lahu iki ne rabbuka wal azizur rahim kuwi sing menangan ar-rahim tur akeh wala alamin katepat kaum